Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Aduh. Ya Allah. Oh, sen pola. Ape banget. Ini sasana. Gege mengge gampang. Tekan sih geger. Pas melayu wae ora apa-apa. Kono. Celke wae. Wis. Ora bakalan nuadah kok ngene kancane iki. Oh. Wis rusak saka mburi. Ya Allah. Lah sampe dia malah guyu kok piye. Lah sampe malah guyu. Ini koser-koser gitu. Iki lho ora gampang nyante. Wong loro. Kok lewat kono? Oh, malam munggah. Gua jungkir kuwi. Malah tiba lho kok. Aduh. Aduh. Nomornya sampean. Nomorku di nganu simpen. Sik. Sapi ini giras. Nyerutuk orangnya. Nyerutuk yang punya, guys. Yo, sasa dadi monster ya, Le. Nah, gede aja ngeyel, Le.